Monggo kan ucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarangan campur sari Medusa ugi nyatur diundangkan kagem keluarga agung saking Ibu Daryati SPD sarjana pendidikan. Panbotan kesupen tunggal pangestun kagem temanten kalih. Iki punika kagem temanten Kakang Mas Aji Pangestulan Mbak Intan Kusuma Warna Wardani. Ugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah amin ya rabbal alamin. Lagi matur sembah nuwun kunjuk sepuh ini sepuh pepunden lan boten sepen kagem bapa lurah ingkang sampun maringi wedal sarengan kalih Medusa saged dherek jumeneng teng dalemipun Ibu Daryati sekeluarga. Lan boten kesepen kagem kadang-kadang kaneman ugi panglipur lan boten kesepen sarengan kalih rencang sak kanca saking 99 audio sound system. Liputan ugi dokumentasi ingkang kapundhut Fun Pro Media. Semoga ugi panglipur all artis sarangan kalih Medusa Pinu. Semoga all artis kula semoga agen. Thank you.
Iki mriki salam pambuka sarengan kali Medusa. Sekawan Widyawati jebul nika ingkang kalih.